Tepuk tangan. Saiki, Pak. Suarane singkek tuwek. Ayah, aku sangat santai sama kamu. Walaupun ada bagaimana itu, kalian kawan kota, aku lagi digon harus kamu ikut. Ayah, I love you, I love you. Nduk, apa mak? Ing kalenggan iki maca pamundutan ya. Sugeng dalu Kang Degleng, sugeng dalu. Nyuwun gending ingkang angka sepisan bajing loncat dipun jaipongi. Ingkang angka kalih sambung panci dalu pepiling ya. Tanda tangan balungan tua siswa privat PSHT. PSHT Jaya. Rayon Silareja ya. Wis dibaca dhisik. Wong tawon nyuwun gending selendang biru. Roro Jonggrang nggih. Ingkang salajengipun nggih menika dari Sinoman Krido Taruna RT 13 RW 2 Dayah. Nyuwun gending pepiling pudang kuning pepiling nyarengi pamundutan saking panjenenganipun balungan tua siswa privat PSHT nggih. Sakmenika dipunaturaken bajing luncat rumiyin nggih Pak, kesan sigak nggih Pak. Aku nyuwun berkah adik Dida, Dina apa? Andin, enggak. Ayo, sepoti sik, turuk turuk. Ayo, ayo. Gak usah dibawani ya. Langsung bajing loncat. Enggak. Monggo to dados.